buyok ngono kuwi wis kenek ngono kuwi ora perlu sampean memprotes seperti itu Kesi jenengan donekke buaya lho buaya kupingmu bosok kuwi ora buaya buaya ora lha mah ketek lah ya nek ya sing penak aku kan kene salim kene ora suwi ra petuk bareng salaman kene coba kaya apa cahayu ayu banget kowe disawang kok sedotan ayo ngene sedotan wis sing ana cendole to dadi genah bruwet kene salim kene lah sampean umure kok salaman cantik munggah ora munggah rene no biasane lek ya munggah dhewe to kowe ha kene cahayu nggih pripun kabare sehat nggih alah tangane kasar ya jan lah nyepeliwan Nimasito asih arep nembang apa mak dandang gula sida asih tak aturake marang mempelai berdua nenggih Raka Mas Bagus Anggitya Chandra Ardika Putra ST utawa Mas Dika karo Mbak Yurara Ayu Risti Karimasari ST ya mak apa arep kok tembangke dhewe aku mung murwakani kok nduk men dibacotake karo kadangku sepuh Raka Mas Muhammad Taslim oh ngono monggo Mas Taslim katut runtut tansah reruntungan ing sarina sawang ngene muga-muga Mas Dika karo Mbak Risti bisa antut runtut reruntungan lan pinaringan putra minangka talining katresnan lemu ndonga telat kok telat merga iki ora manten anyar ning rada manten lawas kok nduk mosok le palakrama wis setahun kepungkur dasare wis kagungan putra mijil pawestri ya kuwi anak kula Mbak Berlian sing wis umure utawa yuswane 14 sasi ngono ya mak muga-muga minangka talining katresnan lan uga penyambunging sejarah bener monggo Mas tatan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sita asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas tapi wajib
Jengkoke lain daripada yang lain. Seneng ngambah nada tinggi ya, Mak. Seneng ngambah dhuwur. Mergo pancen lek ning omah senengane ning dhuwur kok nok. Iya, dadi imame rumah tangga. Kaya ngono kuwi. Monggo. Sita aseba Wilujeng niskala wis diaturake iki mau dandang kula sida asih ngatur marang mempelai berdua. Banjur iki setya tuhune sapa sing nembangake, Mak? Kari milih kok nduk waranggana iki pirang-pirang. Gawanku ana 1 2 3 4 5 6. Ketambahan bintang tamu loro ya kuwi Mbak Elisa karo Mbak Tatin kari milih. Ngono. Tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Monggo Bu Kesi Rahayu iki garwane Pak Dalang Cahya Kuntadi. Oh iya, garwa ingkang pertama iki Bu Kesi, yang kedua adalah Elisa Orkarus. Urung-urung wis kaya ngono lambemu ora. Guyon, Nduk, guyon. Anggere gelem disampluk karo parut ya monggo. Ha iya nggih. Tangkis. Oh, nekat ora. Monggo Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, setya tuhu. Aku kang setya satu wis biyen nganti saiki Alon-alon jumenenga Bu Kesi mbrangkang sithik-sithik. Diselani sedhela Bu Kesi mangaturake donga panjurung marang mempelebar berdua becik Mas Dika karo Mbak Risti. Kira-kira pandungane jenengan pripun? kagem temanten kekalih
Mas Dika ugi Mbak Rizky. Mugi-mugi panjenengan kekalih tansah pinaringana wahyuning jodoh, wahyuning kamulyan satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah langgeng antil janah ngoten. Amin. Amin. Kaya awake dhewe iki lho, Pak. Insyaallah ngono kuwi. Awake dhewe iki lak ya wis 15 taun to, Pak, omah-omah. Betul. Lan alhamdulillah saiki bareng aku mbok bojo. Wis saiki aku wis metu anak 4 lho, Pak. Putramu wis pira? Nggih niku wau sampun anak ping 4. Kose sing mbarep kae gelar kae kelas pira? Kelas 1 SMP. Sing nomor 2 Brahma, Kelas 6 SD. terus sing kembar dampit rambu rangkung. Kelas 4 SD. Mesti Piyai Ngadirejo kene do batin jane sinden kese iki mbayi apa manak ngono kuwi. Bayi apa mencret arep muni ngono ae kok. Ya yen mbayi iki piyayi, yen manak iki lak wedhus ngono lho. Ning jenengan tetep tak puja-puja, tak puji-puji, ya semoga-moga kena kanggo paugeran tumrape Mas Dika mempelai berdua bisa dadi keluarga ingkang tansah pinaringan nugroho lan uga barokah saka Allah. Amin ya rabbal alamin. Ugi dumateng sedaya para lenggah ora ngira Bu Kesi Nadianto iki piyai kagungan kersa kaya Bapak Darno iki parandene sing kepareng rawuh ngestreni tumplek-blek penonton semene akehe. Tegese numpak tronton karo nggawa cengkeh muga-muga kabeh penonton rezekine akeh. Sing mirsani pirang-pirang ning kene ya, Mak. Ambak lagi pisanane Ngadirejo sing mirsani pirang-pirang, sing nonton pirang-pirang, sing nanggap arang-arang ngono kuwi. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Sok tanggal selawe ning lapangan ngendi, Pak? Nah, nggih, wonten ning lapangan Wonoasri ulang tahun BPR Arta Kencana ditanggapne karo Pak Hari Wuryanto. Kula suwun benjang para penonton, para lenggah mirsani nggih. Yen mboten mirsani rugi, Pak. Sing rugi sapa? Sing rugi kula. Ayo. Monggo Bu Kesi. Mugianto berkae Mawar kuning, Mas. Rumiyin Bu Kesi ya Bu.
Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan kamulyan barokah marang sedhengah titah ya Nok. Ya Mak ya. Ripalungguhan iki awake dhewe mituhu dawuh pangandikane pepunden ingkang winanto ing pakurmatan inggih Bapak Alusius Darno SSTMM ingkang kembulan niat karo Ibu Susilowati SPD mengkono ya Yung. Ingkang mapan ana ing Ngadireja Wana Asri Madiun ngono ya Yung. Mundi dawuhe pepunden bener Nduk. Nadyanto ndek mben mung lumantar telepon banjur bisa ketemu sabet jagong nalika awake dhewe sowan ning bali kota Madiun. Wiwit kuwi aku wis niteni nganti ripalungguhan iki aku sak kanca sowan ning dalem kene pranyata lamun to panjenengane Bapak Darno kagungan kersa kok sing ngestreni pirang-pirang sing rawuh ki akeh kuwi pancen ya wis trep mergo panjenengane pancen piyayi sing lembah manah, piyayi sing alus, dasare ya semedulur karo tangga becik, karo mitra karo nyatane ya akrab. Iya. Ora perkara piye-piye iki lho Mak, piyayi lek andhap asor tek kaya Pak Darno ngono kuwi elok men. Pancen piyayine ki alus kok Nduk, piyayine alus, piyayine prasaja. Mula raneh ramukal nganti ewuh pekewu anggen ku arep matur karo Pak Darno. Iya, Apa meneh sawise rembukan tanggal wis dadi banjur rembutan rego aku iki arep matur ngene nganti ewet pekewet. Iya. Ning panjenengane Pak Darno ki piyayi tanggung jawab. Apa to buktine lamun to panjenengane tanggung jawab? Aku matur bilih dalang Cahya Kuntadi komplit sowan menika sementen kalian wonten Laladan Mediun Pak Darno. Babar pisan karo Pak Darno ora dinyang ora dinego babar pisan kok Nduk. Elok. Pak Darno ora ngenyang. Ning sing ngenyang malah Bu Darno dadi malah ora tak kira ngelem malah ngejlok nemburi. Ora. Kuwi mung kinarya gojek, kinarya guyon, intisarine temenanan. Wah, piyayi tek aluse nganti kaya ngono. Iya. Bola-bali aku nyuwun prisa mboten lho Pak njenengan kok daleme kados mekaten endahipun semene jembare iki janjane ngasta wonten pundi? Mboten Pak Dalang kula sanes menapa-menapa kula menika namung pensiunan pengin leren kemawon. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi. Dadi Pak Darno ki pancen kaya pasemone pari ke lho Nduk. Pari ki yen saya isi parandene saya ndingkluk. Iya, saya isi saya ndingkluk ya. Kaya ngono kuwi dasare ya ngono kuwi biasane angger yen sing kakung iki piyayine mendel kaya Pak Darno entuk garwa mesti ya piyayi sing rada tes ngono kuwi. Biasane. Pancen kodrate saka Tuhan iki pancen ngono kuwi kok, Nduk. Iya, Pak. Kuwi temenanan. Ora mung Pak Darno karo Bu Susilowati iki ora kabeh racake ngono kuwi, anggere sing lanang meneng, sing wedok biasane kakean cerewet, ngono lho. Iya, padha karo kowe. Aku dadi wong lanang iki meneng ku kaya apa to, Nduk? Gelem omong akeh lek pas ndalang ngene iki. Lek ning omah aku karo bojo ki basa lho Rumah Samir. Basa. Aku meneng anteng jatmika kaya ngene, mbok wedok iki walah temenanan kaya radio batune anyar kae lho, Nduk. Tetet ngene renek enteke. Iya, kudu ngono ya, Mak. Mergo yen nganti sing kakung ku mendel, sing putri iki mendel, lundur piye iki engko terusan? Apa iso kagungan putra lek padha menenge ngono kuwi? Ha iya. Pancen ya serasine ngono yen sing lanang ki cerewet, biasane sing putri ya kendel. Pancen kodrate pangeran kaya ngono. Nah, intisarine awake dhewe nderek mangayu bagya ngunduh temanten, Nduk, sing akad nikah utawa pernikahannya sudah setahun yang lalu. Ya. Mas Dika karo Mbak Risti ya, Mak. Pancen kaya ngono kuwi dasare wis pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jaman nenggih putra-putri ingkang sampun yuswa 14 sasi nenggih Mbak Berlian. Ya, dasare ya putra saking Pak Darno ki ya wis mentas kabeh ya, Mak. Putra loro kabeh ya wis ngasta ana PU, ndelalah entuk mantu ya ngasta ning PU pisan. Ya, kaya ngono. Mula ya hebat kaya ngono. Yen Kang Mase manten lanang Mas sinten namine Bu? Mas Beni nggih. Mas Beni ini pancen piyayi elok, piyayi cerdas, piyayi sregep, piyayi disiplin.
Mula raneh Ramokal ana Jambi ya sukses ya lancar tenan kuliahe ya rampung S2. Wah, nganti kaya ngono. Yen Mas Dika ki nuwun sewu manut informasi sing tak tampa ki rada gelem tobat ya rabi iki kok, Nduk. Masa biyen ki kaya kowe kuwi. Ha iya. Ning sok-sok ya dalan merga palakrama ki kanggo srana antuk wujude hidayah utawa pituduh saka Gusti ya, Mak. Pancen kaya ngono. Sakteruse muga-muga ya Mas Dika dadi piyai sing apik, bisa nyenengake wong tuwa, bisa kebak ing reh tata krama. Ya, pancen rada unik Mas Dika. Unike piye? Ing atase aku ya sarungan, aku ya batikan. Ing atase manten lanang nemoni dalang lho katokan cendhek lho, Nduk, piye-piye. Apa? Wis ora apa-apa, malah saya akrab, saya semedulur. Ya, elok tenan, bagus lahir batine. Dasare ya sineng kuyung dening para pepunden, para sepuh adi sepuh. Dirawuhi Pak Sunarno sing saka Pandaan ingkang minangka sulih saking Pak Darno mau. Nggih. Wah sing paring dawuh sore mau. Kaya ngono kuwi. Le ngendika lantang cetha gamblang. Pagelaran wayang kulit ingkang dipun wontenaken dening kadang kula Raka Mas Darno dening dalang Ki Cahya Kuntadi saking Semarang. Lah tenan. Heeh, tenan. Ha iya, Ki Cahya Kuntadi saking Semarang. Ha iya. Apa rumangsane aku rabi neh entuk Semarang apa piye? Ora ya, ora ngono kuwi. Nek ya pancen mangan ngangge keter kok, Mak, ngangge keter. Kaya ngono kuwi. Ugi matur nuwun pangestunipun Mbah Lurah Rustitah. Ha nggih. Sing dalemipun kangge dandan kula sak kanca kala wau. Wah, daleme gedhe tur ya kagungan gamelan. Biyen nate wayangan Pak Enom Surata ki ya ngagem gamelane Mbah Lurah kok. Iya. Lah saiki Pak Darno kok ora nanggap Pak Enom Surata. Mergo Pak Darno bengi iki matek aji pengiritan ngono lho. Ora. Aturmu pira wae di sendikani karo Pak Darno. Kaya ngono kuwi. Matur sembah nuwun malah iso ketemu karo kadangku sepuh ki mau karo Mas Harsono barang. Ki putra saking Swargi Ki Warsina Batu kuwi pepunden dalang. Wah iya. Matur nuwun Mas Harsono. Lan ugi silaturahim karo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Ngadirejo. Dusunipun pundi Pak mriki niki? Pundi Pak? Mbak Balong Pore. Ore. Oh, nggih, pokoke ngoten niku nggih. Nggih. Aku lagi pisan iki rapal, Nduk. Ha iya, sing penting Ngadirejo. Nggih, mugi-mugi sedaya para sedulur, para warga masyarakat tansah dipun paringi sehat walafiat lan ugi murah rejeki, pinaringan wujudipun kanugrahan saking Gusti, mempelai berdua lan keluarga besar Pak Darno tansah pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhiripun. Amin ya rabbal alamin. Ngaturke panglipur sawetara ya, Mak. Ya ri palengguhan iki ngaturke panglipur. Mumpung marangganane komplit, ya dasare iki ana pamundhut, ora perlu kesusu. Ya, diwaca luwih dhisik iki dawa iki layange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki dalem Bapak sapa iki? Sadiketan. Nggih. Saking Kecamatan Kabupaten Madiun, Jawa Timur, Indonesia. Salam kagem Bapak Dalang Cahya Kuntadi sak pengrawit Ringgit Purwa. Dalem badhe nyuwun gending kunci surga sesideman podang kuning. Menika wonten parian. Wah nggih. Aduh. Sing maca sinden wae. Aku ora pati permono siji-siji diwaca. Ayo ben entuk tugas. Ayo melok tenan. Dasare sindene ya seragame kuning-kuning. Ayo. Lek kuning kulite putih ora apa-apa, lek ireng malah kaya madu mangsa. Ya. Kuwi diwaca. Ayo. Wawe ora. Ayo diwaca sik ora. Akeh parikane tenan kok. Ayo. Kowe undur dhewe siji-siji. Ayo. Ana pare arane panganan. Cakep. Yo parian, yo paribasan. Terus? Empun kok, Pak. Oh, empun. Oh, parian paribasan. Yo. Wis siji-siji. Terus ayo nong. Ayo ngisore. Ayo. Ana iwak sili dipangan welut. Nek wong tani
dolanan ndut. Oh iya, heeh. Dolanan ndut. Iya, lah aja nganti dolanan dadu, iya cekel polisi malah. Terus, ya bir, apa ana kuwi bir? Tulisane ya pancen kaya dokter kok. Ha iya nggih. Kula mboten damel kaca tinggal dadi rada ora ketok Pak. Aku duwe iki lho kaca las, gelem apa piye? Saya peteng lho, Pak. Ha iya nggih. Sambel kemangi iwake lele. Nek wong tani kesel sikile. Ya, ora apa-apa. Ya apik men to iki. Ayo kesel sikile. Ayo. Ayo rumangsane wong becake sikile ra kesel rumangsane. Ayo nggih. Terus selanjutnya Bu Kesi, ayo. Mangan roti. Hah? Tulisannya angel ya Pak diwaca. Mbak pancen mula tak lembarne sampean aku ya bingung maca kuwi mau. Mangan roti, rotine kukus. Terus Nandur pari dipangan tikus. Wah, pinter Pak. aja ngono to sik dibaleni engko sing arep sampean sing mburi aku, ndang jajal. Oke. Kuwi lho, mangan roti. Rotine kukus. Dalang Cahya Kuntadi pancen bagus. Ngono rotine. Terus e. Terus. Monggo Mbak Agnes Monika, ayo. Iso ora. Lah angel sing adoh pisan lho maca, ayo ngene lho, ayo. Anu, Samaca ora, sekolah ora kowe mbiyen. nek nomere Pak Yoyo. 045. Tuku krupuk rupane otang. Abang. Abang utang ora. Ayo. Lah iki bene kudune kan tutup, lah iki ora bolong. Lah iki tulisan mok protes iki piye maksudmu ora? Ayo. Lah iki bene kudune bolong. Ya wis bolong kaya kowe. Tuku krupuk rupane abang. Terus Kaya watuk. piye? Sumpah Pak, angel banget niki piyayine pundi to? Ah iya. Rego rabuk saiki Larang. Oh iya. Alah. Iya. Mboten dusun mriki sak bersih desa wayangan mboten to? Mboten. Lah ora tau layak dipangan tikus. Ayo kuwi apa? Terus Mbak Sundari, ayo rada dicermati pancen rada unik tulisane niku. Ayo. Nandur kemitir. Napa nggih niki? Kenikir, Bu. Kenikir. Ketara lek ora tau masak sampean iki, ayo. Lah M niki. Ayo. Enten M. Lahane. Nandur kenikir ing pinggir gunung. Heeh. Wong tani pikirane bingung. Oh iya. Mbak Tatin, ayo. Ayo aja prengat-prengut, plerak-plerak mripate ora. Ayo. Ayo nggih. Kon nembang malah mentel ngidalangi lek ora Tatin po enek ora. Ayo. Ayo. Yo, samaca apa ora mung ndek ben kuwi TK ra lulus kok. Ayo. Ayo Tin, ayo. Kowe aja nyontek kowe. Nandur kemangi ning pinggir kali. Ning pinggir kali. Wong tani ra kurang le ngatasi. Ora kurang ling ngatasi. Heeh. Aja. Yo, coba. Ayo Mbak Elisa sayangku, ayo. Nah. Iya. Gawa kresek, go ada tahu, pasang genset. Kok sik to omong apa to kowe iki? Go. Omongane kok ora jelas iki lho. Iki aku sesuai karo tulisane gawa kresek, go ada tahu. Tahune sapa? Lempoh, tahune sapa ya Pak? Pasang genset nganggo lampu. Iya. Jensete dipasang tegese nggih penerangan ngono lho. Oh iya. Jenek ora? Jenek ora? Tasi dong. Heeh. Apa ya? Nandur kunir ning dhuwur gunung, wong tani pikire wis ora bingung. Oh iya. Kaya puisi. Oh, ana duwite. Waduh, lali ra tak jupuk. Peh katut rono mbake. Ayo. Tak titipke Mbak Tatin. Ya, kono pancen bendaharane kok. Ayo. Ana manuk kukuntoli. Apa? Bener. Ana manuk kuku no toli.
Nutuli. Ya. Wah, kaget nutoli lho. Apa? Ayo. Oh, notoli Notoli ya kapah kena. nek Ah. metu arang-arang ning omah. Sopo ya? Wes iki akeh banget, Pak. Ajeng sedaya mboten. Nggih. Pun niku mawon pun mewakili, ngapunten Nggih. mboten sedaya diaturke. Ha iya. Mulai diaturke limbu antek mung nggih parikan tok nggih nggo. Ayo intine sedaya para warga masyarakat mligine kaum tani ingkang mapan wonten ing Ngadirejo. Wana asri mriki mugi-mugi buminipun gemaripah lojinawi, panjenengan panenipun lancar, sukses, rezekine melimpah ruah lan antuk berkah saka Allah. Ngoten nggih? Nggih, ngoten niku. Ya mau pamundhute ana sing ngersakake apa ke mau jenenge sesideman. Sesideman ya. Ya nanjake waranggana saka Madangkara luwih dhisik. Sapa pamane sing nembang? Ya. Coba nyuwun pambiyantu karo Genduk Umi Hafifah. Wah ya. Men jumeneng engko ditembangke ngangge support ya kuwi panas-panas mlaku. Heeh. Mumpung swana ning Laladan Medion, mesti yen tembang iki akeh piyayi Medion sing do apal. Ya. Monggo Bapak Ibu mangke nembang bareng-bareng kalih Umi Hafifah. Yo. Medion Jakarta. Dados. Monggo sareng-sareng Bapak Ibu. Panas-panas mlaku ora ngono taiku sandale diseret lamane santung Surabaya geger mung sineng dua kali ya. Oh, oh, oh. Coba Nduk Umi gandeng iki sowan ning Medion tertembang iki doa untuk seluruh masyarakat Madiun. Mula ning mburi mau lek enek Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka ngono to? Nggih. Ah, kaya ngono kuwi. Coba sampean bisa berwawancara atau matur karo Bapak Ibu supaya nembang bareng iki mesti apal piye iki nih. Ayo, njak. Nembang bareng ya, Pak? Nggih. Nggih. Nggih, Pak, Bu, nembang bareng nggih. Nggih. Tasih kemutan mboten, Pak? Ibu-ibu kemutan? Nembang bareng nggih? Nggih. Sinten mawon ingkang kersa nembang mugi-mugi kula dongake rezekine kathah, umure panjang. Tanpa instrumen, coba ya sareng-sareng kalian Umi. 1 2 3. Panas
Tepuk tangan luar biasa Kyai Medion lho nyeni budaya tenan. Angel golek penonton kaya ngene iki. Ah temenanan. Wis sakniki sisa ndamel Nduk dikei bonus. Pripun? Lek enten bapak utawi ibu sing kersa minggah panggung apal nembang kene iki kula sangoni 200.000. Ayo. Monggo Pak, Bu. Nggih. Siapa cepat dapat. Ayo mriki. Langsung maju. Nggih, 200.000. ayo Monggo maju. boleh, Mas ya boleh. Langsung maju mawon, maju mawon. Nggih. Boleh dua orang boleh. Dua orang boleh, Yo, dua orang iki boleh. masih ben rene. Ya iki. Ah, nggih. Ah. Pundi? Nggih. Ah, Piyai Putri iki. Aduh, nggih. Nah, nggih. Monggo, nggih. Yogo enggak boleh, Yogo. Nggih. Nggih. Siji, loro, setunggal pira iki? Siji, loro, Kalih. telu. Nggih, ngapunten sing sanese. Lho Mbah jenengan nggih badhe nembang. Mriki pisan rapopo mesake. Ayo kadung rene. Ayo coba kaya apa? Nggih. Mas, asmane sinten jenengan? Nama? Mas Dendi. Oh iya, nggih. Oh jenengan barang. Beh, 200 ping 5 boros ngono iki ngomalian. Mboten napa-napa, pun mriki. Hop lho nggih, 5 cukup. Nggih, 5 cukup mriki. Sekawan, Pak. Sekawan. Siji, loro, telu. Wah, papat alhamdulillah. 800. Ayo nggih. Nah iya, Pak Darno mangke kula mangijoli lho, Pak. Nggih. Ayo, iki padha nome ditakoni iki Mas iki, ayo. Nggih, naminipun sinten, Mas? Mas Dendi. Oh, Mas Dendi. Pidalem saking pundi? Saking Dempelan. Oh, statusnya napa? Tasih jomblo niki. Oh, jomblo. Sami niki nggih, tasik koplo niki nggih. Nggih. Oke, sampun. Kon nembang sik no. Oh, kok nembang, langsung nembang mawon. Langsung, nggih. nembang mawon nggih, Mas. Yo, 1 2 3 yuk. Panas. Mbah, sabar yen nggih Mbah nggih. Gentosan nggih. Ayo. Gentosan. Nggih. Nadane dipaske, kei nada. Panas. Mlaku orang gawa payung. Bapak Ibu keplok bareng Pak, yuk. Sandale diseret. Dlamaane mantung. Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Tepuk tangan Mas Dendi cah enom lho apal elok luar biasa. Aja-aja dalang sampean. Boten. Yoga, Boten. copet apa? Ya caske Wah, nggih. Engko Mas Dendi. Pun Matur nuwun Pak Yoyo. sami-sami nggih. Nggih, saged diaturke Buin. Nah, jenengan saged pinarak. Nggih, salaman mboten kalih Pak Dalang. Nggih, monggo mriki. Ah, ndang entuk jodoh ya, Mas. Nggih. Umi disalami Umi. Kula Ayo. salaman. Nggih. Salaman tambah 50. Iki apa to Ki? Loh, ngenyang. Iki arepe nyanyi apa rentenir tambah 50. Mbah Kakung, asmanipun sinten, Mbah? Asmanipun sinten, Mbah? Tiakan Umi kene. Mbah Sarni. Mbah Sarni saking pundi? Sarjana seni. Ngadirejo. Nggih. Saking pundi? Ngadirejo. Ngadirejo mriki. Nggih, nggih. Monggo, Mbah, monggo. Panas mlaku ora gawa payung srandale diseret dlamaane mlentung Surabaya geger ngusi nang Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Luar biasa. Nya dicaosne Mbah Sarni. Sarni sarjana seni. Nggih, terima kasih panjang yuswa nggih, Mbah. Nggih. Nggih, nggih. Mike, nggih. Lagi sinten takoni Ki Asmanipun sinten, Bu? Mbah Tuti. Oh, sampun, Mbah. Nggih. Oh, nggih, Mbah Tuti. Saking pundi? Jakarta. Pundi? Jakarta. Bu Tuti, niku mikir rada cedhak pengen iya. tutuk. Ketoke Mbah. wis sepuh terus gila karo mik jenengan ora. Ancene. Ancene nggih.
Monggo, ayo. Wis Langsung ketuweken. nembang mawon. Nggih. 1 2 3. Panas panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret telamaane mlentong Surabaya keker ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah, jogete jenengan apik apane ditambahi sekop. Tambah. Mpun. Oh, tambah mboten tambah niki. Mboten iki Ya malah. Allah kan nek nggo ongkos kereta. Mboten iki malah Pak. dhuwitku malah kurang peh iki Loh. kakean iki. Ditransfer mawon nggih. Aja. Reken. Sampeyan bareng ngono kuwi malih rumah saku malih kaya kotak amal. Loh, lah niki pun anu persegi 4. Nggih, matur nuwun. Kaya kotak amal. Semono sik kemayu nom-nomane mesti ndak umum lho iki. Matur suwun Amin, amin. salaman Salaman, katanya. nggih. Salaman kali Pak Nggih, matur nuwun. Panjang yuswa sehat gitu. Amin Tutik. ya Allah. Nggih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nggih. Kopen. Dimong, Bu. Dalek nggih. Keng mriki tebih mboten dimong. Mboten kula wau mlampah. Pun nate mirsani Cahya Kuntadi mayang. Ben dinten kula presani Teng wonten pundi? TV. Tak kira ki nusul aku neng ndi-ndi ngono bae neng TV. Nggih teng TV, Sakti TV, Pak. Sakti TV. Siang Nggih. apa dalu? Siang. Jam pinten? Jam 12. Jam 12 Sakti TV wayangan dalange sinten? Napa kae? Dalange sinten? Dalange sinten? Pak Cahyo. Kunadi. Dengan dalang Ki Cahyo Kunadi Kunadi. dari Semarang. Nggih, monggo Bu Monggo, sapa Bu. mau? Bu Tami. Bu Tami Nggih. 6. Panas panas mlaku ora gawa payung srandale diseret lamaane mlentok Waduh, sing kake apike. Surabaya geger ngusineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Nggih. Tasik nuwun sewu Mbah Kakung tasik Bu Tami. Pun sedo. Mboten wonten nggih, Lah, sampun. Tahun pinten sedane? Ampun enten 12 tahun. Lan jenengan mboten rabi melih. Mboten. Putra pinten putra? Putrane sekawan. Putune 12. Poh. Sak tim bal-balan turah siji wi ayo. Pancing nggih kok. Nggih. Saestu. Lah nggih. Saestu Pak Sehat Cahyo. panjang yuswa nggih. Amin. Niki wau pun kula sangoni to niki wau. Derek. Kali aku. Jenengan niku nggih ngoten. Aku lali tenan nih. Oh bentino didelok lho kok yo. Kula gur ndelok ora nanggap Dik. Lah mboten gathah duit. Ah, mboten. Kula mang dongake sehat. Amin, kula dongakne sehat, Panjang umur. sedaya panjang umur, Anggen kathah kula mau rezeki. kali Bu Kesi jenengan dongakne. Inggih, sedaya. Nggih. Mriki, niki. Nah, mriki Bu. Nggih. Monggo niki make kagem napa? Kangge jajan mawon. Mosok wis sepuh arep jajan sempol, Dik. Lah kangge napa Nggih. Pak? Monggo Bu Tami, sehat Nggih, selalu panjang matur yuswa. suwun. Nggih sami-sami. Tetep nggih mirsani teng Sakti TV nggih Bu Tami nggih. Ah nggih, luar biasa matur nuwun. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu yang telah tampil pada malam hari ini luar biasa elok temenanan. Nggih Bu Tami matur nuwun. Wis jan dompetku iso ruwesik malian iki. Ya saiki awakmu Nduk Umi Hafifah iki. Ana sing ngersakake ya wis sesideman bawanana coba kaya apa. Ya nggih. Umi Hafifah. Wiwitane anderek sang peke priya
nano Sowan menyang kutha gedhe bendera terus Selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis hangungrum marang bendara tiah lestya pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman
nembang Sesideman menika ugi dipun pundhut dening Mbak Dian Emi ingkang dalemipun menika depan panggung Pak Dalang nggih dari IG Dian Emi Hong Kong. Wah nggih menika Mbak Emi sampun kula aturaken Sesideman ingkang nembang menika Mbak Umi Hafifah. Ya Nduk. Urip ana karo Mbak Tatin Titot. Wah iya, cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Ya. Dikurmati cok mawi tembang lawas gethuk. Ya. Support untuk Elisa Orcarus Alaso. Coba kaya apa? Yo, Mas Noval, tarik. Yuk. Elisa Orcarus Alaso. Bukan kaleng-kaleng. Sore-sore
Awas. Kanca kabeh jeburu sore-sore. Asale saka iku tambene apa? Asale saka yen rapato atine rada gelap. Terima kasih. Para penonton, tepuk tangan yang meriah untuk Elisa Urjarus Halas hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah Para penghormatan penonton, untuk- ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya kok gajah lagi munggah apa ngono, apa munyok lagi ngopo ngono loh. Kowe munyuk. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumah samu sampean munyuk. Lah. Lah pancen sampean munyuk wedok aku lanange piye. Makut. Ya, luar biasa, matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo Madio. Ngadirejo ya. Oh, bukan Rojo, Rejo. Rejo Kecamatan Wono Asri. Wono Asri Ngadirejo, Balong Kore wonten dalemipun Bapak Darno. Bapak Darno ora Bapak Durno, ngawur. Darno, D-A-R-N-O, Darno. Nah, Nggih. terus Lan kula nderek mangayu bagyo Bapak Darno. Anggenipun sampun bolo krama kagen. Putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak Sinten wau namine? Risti. Risti, Mas Dika kalian Mbak Risti sampun kalih taun kepengker. Kalih taun Utawa setunggal tahun kepengker ora kepengker. Kalih nak wau kula sampun bicara-bicara. Waduh, ayo. Kalian ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun polokrama sampun dangu putranipun inggih Mbah sampun kalih taun kepengker ngaten kalih taun pacahya lajeng sakmenika putrane inggih sampun napa niku apa itu lahir itu apa sih Sudah umur 14 bulan. nggih lahir niku basa Jawane napa to Bayek. Babaran, Sampun wis wile babaran, babaran pun kawan bela sasi kepengker. Ya kula nderek seneng, nderek remen, nderek mangayu bagya pokoke anggenipun polokrama saged awet, dangu saged langgeng anggenipun bebrayan. Lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Lan la saged ndamel bangga tiyang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Bangga ya apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiyang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno wis engko iso sukses ing ngajeng tembenipun. Nggih. Karang dasaripun Bu Darno menika pendidik. Guru nggih kula tangleti guru napa Bu? Basa Indonesia napa Inggris? Dua-duanya, wah bilingual bahasa. Wah, Guru iya. SMP, guru bahasa Indonesia lan guru basa Inggris. Ngerti ngono aku les Bu kalian jenengan. Monggo Bu Darto saged minggah kula ajeng mboten. Oh nggih, kula ajeng ngeraketaken pasederekan rencananipun. Terus to sing kakung Pak Darno ki mbiyen ngasta ana PU, Bu Darno Nggih. dados guru, putrane ya ning PU, mantune ning PU, ning omah sik dodolan gedang. Walah tenan. Niku. Iki lho Jiro Lui Luar didol lho iki. biasa, niki gedange punya sendiri Bu.
Wah gede-gede gedang ya. Gede-gede. Gede-gede gede-gede. Ageng gedangipun. Menika berarti nggih Ibu niku selain pendidik, nggih bisa apa gemi anggenipun nglumpukaken apa harta. Nglumpukaken arto menika saged mbiayai menika anak putu bisa sukses semua. Wis doane ngaten mawon. Menika kathah pendidik-pendidik yang datang juga Pak Cahyo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula. Tolong jangan tanyain soal rabi ya. Kenapa? Karena rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu, enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku khawatir no Mbak Elisa. Apa? Khawatir rabi-rabi aja ngenteni aku aja lho ya. Ya mau masa aku sing nomor loro lah Pak. Wong po nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setia. Aku setia. Tresno tenan. Tresno aku yo iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek sing piye neh? Ayo komplit. Lucu. Lucu dar-dar ket sore ngono ayo. Ayo. Apa meneh ya? Terampil. Terampil no aku, sawangen ora terampil piye to. Hei, lho terampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telu bengi, saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani. Ngayani sindir-sindir untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Apa sing durung ana? Masak iso ora? Masak. Kuwi piye to wong lanang kon masake piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu. Kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro ya engko gentenan tak masakke apa Bu? Enae bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Ngono lho. Aku megal lek karo kowe matak-matakane bojo ngono iki. Malah medeni spesial ngono lho karepku no. Nggih. Mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno, nggih. Napa nggih? Pak Lusius, ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku mempelai berdua? Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Aja mendua, aja nambahi, aja dicerai-beraikan. Ngono. Kuwi cara. Aku ora nambahi aku iki, gur mengembangkan aku ki. Mengembangkan usaha. Jenderek ngaturaken panglipur. Nggih, wau enten sing ngersakaken anu Mbak, podang kuning Mbak. Ayo, niku sing jenengan maca mawon podang kuning sing dikersake. Nggih, siap. Coba Iki nggih kaya wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi? Pak Pagi remek. Leres Pak. Pak Pagi nggih. Nggih. Ngersake napa? Podang kuning. Podang kuning, oh nggih. Sampun menika wonten saweranipun setunggal atus sewu. Yen sampean karo Mbak Tatini dadi bintang tamu pas. Sampean ki ratune podang kuning, Mbak Tatini loro kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Plerok. Upama Mbak Tatin dadi guru wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Pamane engko nek murid-muridnya wayahe jam 6:30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan ya. Ya kan oleh jajano. Ah, wis jenise nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ya. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Lisa ya. Siap. Kita mbok kangen suwi ora petuk karo jenengan Jian. Nggih, Pak. Kanca-kanca Madangkarai Mas Haji masih takon ae lah. Kapan Mbak Lisa? Kapan Mbak Lisa? Mas Haji. Iya. Nika saged kepanggih benjang nggih kepanggih wonten Jakarta. Oktober kalih panjenengan. Alhamdulillah. Nggih, terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani coba kaya apa podang kuninge. Nadyan wujud temong baksi
ya yo. Alus manis nengsem si podang jenar iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi Wilujeng Niskala sekena kita mbok kangen suarane Mbak Elisa. Wah, temenanan. Ya Mbak, dibacutke langsung ndandut kemawon. Monggo Mas Noval. Yuk. Selamat sukses untuk Bopo Harno sekalian keluarga. Damai, sejahtera, barokah. Hey!
Ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Elisa Orcaros Alaso. Matur nuwun, sembah nuwun. Wis pancen ya suarane apik, piyayine ayu, pinter, cerdas. Ayo sekolah ya dhuwur. Wah, tenan. Yo, saiki genti nanjake bintang tamu sing awake kaya kowe, Mbok. Ayo. Ayo ndang diglundungne rene drime yo. Ayo. Ayo. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene le nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Mau ditimbali rene kon nglipur parane dhek ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. La ilaha illallah. Ora Tin, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Ayo, coba teko Sentolo iki. Nganggo apa? Ayo. Hormati coba kaya apa warung pojok. Yo, ngormati Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Oh. Awakmu ya ora nyawang mau Elisa lho. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku maksudmu piye ngono kuwi? Sapa wangi Elisa wis dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhong iki maksudnya piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu rek ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok. Apa ke? Biasane kan nangka kuwi enak legi manis. Lah ya sik madhep ora ana guyu sik, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ra apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange ya ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Kok sik to? Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kena ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamune sinten nama Elisa Mas Ayo. Mboten sah. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampe lek ora sida entuk rejeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lha sing apik ngene. Matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngene ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok donekke tong. Nek limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nuwun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyane susu saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Dalang yang terhormat. Iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya? Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tiwas guyang-guyu lho, Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi? Lah ya Bu Tatin apa Bu Tulus ora bulus.
Kose to, kuwi aja kae lho jenenge iki jenenge Bu Kesi ya. Iki lak bojone Pak Cahyo. Berarti kan iki bojone Bu Cahyo utawa Bu ya ngono kuwi wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Kesi jenengan donekke buaya lho. Buaya. Kupingmu bosok kuwi ora. Buaya buaya ora. Lah iki mah ketekmu. Lah ya nek tak ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahayu. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Ayo kene. Sedotan kuwi sing ana cendole to, dadi kena bruwet. Kene salim kene. Lah sampean umure kok sepi. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek ya munggah dhewe to kowe. Ayo kene Cahayu nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasare jan. Lah nyekeli wayang bendino karo cempala ora kon kasar piye ora nggih. Ngene ya lumayan rada alus sithik. Ya halus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garise iki cetha iki. Lho. Garise piye? Garise iki tegak lurus menuju surga ngono kuwi. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak wetak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen ning neraka dhewe kowe. Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono. Sing apik. Nek karo nang umpama aja ngendake gede rasah wae rasah. Heeh. Kuwi lho, delon Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Ketok singset langsing, indah memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku syuting pecuwotot kabeh piye. Tak andeni ya Mas. Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik, ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta Pak Bu? Oh, direk. Lah kae muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora ngono. Lah kon milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora mesti jenenge wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Ya mergo atimu wis serik karo aku kok asine. Jajal pomoke tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Oh terus? Nek tak cedhaki Ngopo? kaya apa ya kuwi kuning-kuning ki. Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, jenengan kan ora. ngagem kuning, piyantune nggih kuning dadi kuning padha dene kuning ngono lho kok le. Iya. Kok mau ngareng ngepruk wae niki. Kok mau Lah Bu, isine karimu iki suwe. benjang malih nek nanggap dalange mboten saniki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora. Salahe Ngono kudune tamongi bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono Ya awakmu. ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku ro Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mrika ngono. Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Arep nggih seret-seretan putune lho. Oh, ora ngelingi dalange wis duwe bojo. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya ora nek semangat. Ndongakne sik Mbak Tatin, ayo. Kagem sinten? Ya mantene. Oh, kagem temanten, nggih. Iya. Pokoke kagem temanten kekalih. Sopo asmane? Ayo. Mas Jika. Heeh. Karo Mbak Risti. Heeh. Apal padake. Pak asmane sapa? Pak Darno. Buke sapa asmane? Bu Darno. Ngawur, iya pancen statuse ngono. Lah, Namanya siapa? Lah mau Pak Yoyok ya Bu Yoyok. Oh. Ya ora ngono iki lho. Tak terangne iki lho. Ibu sapa? Susila Wati. Nah, Susilawati, Nggih. SPD. SPD. Dungane piye? Jenengan apal wong maca kok ya. Lho nyapa wong maca sing diwaca akeh didurusi akeh kok. Lek sing maca ya maca lho awakmu. Biasane yang ngono ya kok sambil maca koran nek ayo ndang ngono. Ndang. Maca koran apa ndelok TV. Piye dongane piye Mbak Nggih, Tatin? kagem temanten kekalih. Pokoke aja sepisan-pisan ngomong pegat nggih. Pokoke rukun sampai maut memisahkan. Amin. Ora kakek ninen-ninen dilelekaken ninen-ninen nek wis tuwa pegatan kan ya ora entuk. Iya. Dadi sampai maut memisahkan. Betul. Kagem luar keluarga biasa. besar Pak Darno
mugi tansah pinaringan sehat, Amin. lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, Ki Ngenjang saged wayangan malih, dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa. Ayo. Dalange dudu aku bintang tamune ya dudu awakmu, dadi padha merongose. Oh nek udu aku tak dongake udan terus. Apa kowe pawang udan kok ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Kowe tak aturi prisa Mbak Tatin. Napa? Ini panjenenganipun Pak Hari Wuryanto wis kepareng rawuh. Nah, Oh, nggih. ini juga saudara akrab sekali dengan Bapak Darno Nggih. yang insya Allah akan mampu membawa Kabupaten Madiun semakin indah dan juga harmonis. Nggih, luar biasa. Aturana rawuh rene. Ayo, coba kaya apa? Nembang karo sampean. Apa? Pak Hari Wur, Kon piye? diaturi munggah panggung. Oh, nggih. Monggo Pak, Pak Hari. Oh, nggih. Monggo Pak Hari, monggo mriki kula entosi masyarakat pun ngenteni Pak Hari Wur surat mriki Pak. Mriki Pak, nggih. Nggih, Pak. Nggih. Atas-atas salaman kali beruang, Pak, nggih jenengan. Sugih dhuwit tegese lho, Tin. Ayo nggih, nggih. Ra, aku ngerti beruang mesti ya beruang kewan. Nggih. Bu Hari Wur, bekti kula sehat selalu, amanah. Amin. Nggih, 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 nggih. Monggo menika wontenipun nggih namung niku, Pak, sindene nggih. Mboten napa-napa niki pun disuntik kok, Pak. Dadi aman. Panjenengan ora ngerti Mbak Tati Nojo Sembrono. Pripun? Beliau Pak Hari Wur adalah Bupati Kabupaten Madiun insyaallah. Oh, nggih. Amin. Nggih. Monggo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu wabil khusus panjenenganipun Pak Darno ingkang kagungan kersa, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wilujeng kalih ing sambikala. Amin. Yes. Temantenipun tetap buyut rukun, sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Alhamdulillah sampun dipun paringi momongan. Leres Bapak. Nggih. Alhamdulillah. Niki namung derek mangayu bagya, mugi-mugi masyarakat khususipun Ngadirejo tetap guyub rukun ngeten nggih. Amin. Niki amargi kersanipun napa niku Nggih. ayem tentrem emut masa perjuangan ngendikanipun Mas Yoyo. Leres, kelingan dek zaman berjuang. Caping gunung Mbak Tatin, nggih. Oh, nggih. Menika sing nembang panjenengan, Pak. Nggih, Bu Tatin. Bu Tatin jenengan kok malah arep merintah wong piye to Tin iki? Aku ki takon. Ora nggih. Angel men. Sing ati-ati cedhak karo pejabat barang kok ya. Aman nggih, Pak nggih. Aman. Jenengan tak nggih mboten napa-napa ta kula cedhaki ngenten. Mboten. Mboten. Kok gumujeng ta, Pak? Lah terus pripun mosok nesu? Mboten sandredeg to. Biasa mawon. Alhamdulillah. Ora ngerti to. niki, nggih. Pak Hari Wur ki PSHT lho. Tak silat. Boleh aneh-aneh di T kok ayo. Di apa? Di T. Lah ra apa-apa kan jenengku Tatin. Wah. Sama-sama Oh, T ya. jadi Titat jodoh. ya, titat ya. Bener kowe. Awakmu lek cedhak karo Piai Kakung sur sugih kok malah cerdas men Tin. Hah? Ya, Cerdas. kandhane aku delok-delok mung suwe kok ya. Ya sampean sing bawa pangkur sik. Oh nggih. Kula Pak sing Nggih. bawa. Monggo. Kok kaya gila to Pak? Kok nek ngemati migur sethithik mlerok tok. Ya Tin. Saiki kok ana laler nanti-nanti to iki. Mula kowe adusa ora. Sinden ora tau adus ora. Saking dene iki lalere kok ya. Aku kan manis dadi dikroyok laler. Ah iya, kencing manis. Wah, pancene dalang. Ya Tin. Iya, oh ya yo ya yo. Sarep mangapi lho. Sawane aku. Kok malah guyu?
Lah ya, ora. Ayo sinden kok mangap ae. Loh, nek arep nembang mengutarakan tembang rak ya mangan. Pas mau lek nek laler to. Kowe mangap nyemplung akhire ayo. Untung. Panjenengan niku HP-ne kok muni, Pak. Kula wonten mriki kok, Pak, mboten mirsani HP, nggih. Langsung mawon iki. Oh, nggih. Apa desake mawon iki. Ayo Tin, jonane tak kuwetak tenan kowe. Ora lah nganu Pak anu iki lihat YouTube panjenengan. Oh iya. Iki kan disiarke wonten streaming to. Nggih, mriksani wonten HP lah wong wonten ngarepe enten wis cetomakno ngenten kok. Ngapunten Pak, ampun cedak-cedak wae apa dirubung laler niku. Yo Tin. Kok aku mau pas dhewe iki jane ora dirubung laler lho. Ayo. Ya. Saben bengi nyawang konang jengleng mboten Pak? Sekecane dipun jenggleng nih mawon. Oh nggih. Nggih. Tujune kok Tatin ngelekke lho nggih. Ya kula jenggleng bar niki Pak. Yen memajang amang karo janar Pripun Pak jenglengane? Luar biasa. Luar biasa. Nggih, biasanipun nek ten Jogja niku nek jengleng sepisan pira ngaten lho. Mbak Tatin ini ora ngerti, piyayi iki main dit ning wayang. Wingi PSHT ya keparing-paring dawuh aku. Sok tanggal 20 ulang tahun Arta Kencana ki ya wayangan ning lapangan Onasri, yo kaya ngono kuwi. Anu dalenge jenengan? Yo jelas. Bintang tamune sapa? Bintang tamune sesuk kuwi Mas Kritik Lar Kluthuk. Kula selo lho, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Siap. Pak Hari ampun ajre lho Pak, negur kaya ngono wedi lho. Ayo. Nggih pun santai mawon dianggep kaya nek anu napa ning kono ya suami istri napa pripun. Alhamdulillah. Asa dipanggung nang panggung ngono lho, ora tenanan. Iya, baca nanti. Nggih. Kembang wae watan guna Pokoke lek Tatin iki ketanggor piyayi kaya Pak Hariwur ngono iki dheke mati kutu. Iya. Piyayine mendel ora kakean guneman, mung apa butuhe ning walaupun tidak banyak janji sudah terbukti ngayomi marang warga masyarakat Kabupaten Madiun. Alhamdulillah. dipun sayangi, dipun tresnani kalian masyarakat. Alhamdulillah. Nggih. Panjenengan kersa nembang Pak nyekar. Nggih no. Nggih, niki wau nggih tumut kadose nggih. Nggih, monggo. monggo. Panjenengan anu rumiyin. Oh nggih, anu bareng-bareng Pak. Nggih. Ting-tingane Mas. Pasitan. Asmeten niku Pak, nggih. Pacitan sarui jenang. Aku sing benake nggih. Nggih. Sing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Biasanya nembang jenengan sae lho Pak, biasanya apik enek Tatin kok dan Ketoke terlalu cedak, kula tak ten mriki Pak, panjenengan mriku dadine mengke men mboten grogi ngeten nggih. pripun Niki Bapak? anu. Mriki ne horeg niku bingung. Lah gedine semene kok pancen wah ngenyek awakmu Din. Mboten kula niki lho. Pripun Pak? Kula niki keberatan nih. Oh, Wong kula kok udu aku. Nah, dalange iki arep mancing-mancing.
Panas udan ngoten Pak Hariwur. Panas panas udan Latin pari antin ayo nyanyo Buat siapa dulu? bebas Bebas. Oh, nggih. Sopo sing lemu? Ana ula. iya Apa sing dawa? Cendak buntute. heeh Mugi keluarga Pak Darno sehat-sehat awake. Allahumma amin menyang sumur Areng lalu apa? kosek to lampimu Menyang kok sumur iki areng apa? menyang sumur ana wong manis bersama Pak Hariwur Madiun Harmoni amin Biasa. Nggih, bismillah nggih Pak nggih. panas udan Panas udan aling-aling caping gunung. Yuk. nadyan Nadyan wadon sarata swara suling ngetan kali mulon masuk langgam caping gunung sesarengan kalian Bapak Hariwur jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo kene ora ilang gone padha lara para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Hariwur Yanto luar biasa Kyai budaya ngayomi seni lan warga masyarakat nggih niki Mbak nuwun lagu wajib masyarakat Madiun ngendikane
Panas mlaku. Oh nggih. Oh, nggih. Malih mboten napa-napa. Nggih. Meleh, Monggo. Pak. Nggih. Panas mlaku ora gawa payung sandale diseret ramane mangko Surabaya geger musine Madiun Ciami janji rukun tetep harmoni Madiun Ciamis kok. Yuk. panas laku ora gawa payung sandale diseret lamane manjo Surabaya geger ngungsi Madiun Ciamis janji rukun tetep harmoni. Matur suwun Pak saya mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak Darno tansah rahayu wilujeng kalih sing sambikala. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Hariwur katresnanipun dumateng Pak Darno lan ugi sedaya warga masyarakat sumrambahipun Menika napa, kanca-kanca. Pak? Alah mendadak repot-repot, Pak. Matur nuwun. Modele lho nek dhuwit nek kemenyek. Lah ya kabeh diparingi aku ya alhamdulillah. Mbak Lisa berdiri ngancani Mbak Tatin. Ayo. Nggih. Wah, coba kaya apa? Wah. Luar biasa. Ki, dulurmu lan wedok iso kaya ngono iki piye lek entuk dhuwit. Wis biasa Wes iki. biasa, udah biasa. Ini kan yang dibagi satu-satu. Ah. Sing ora dibagi siji-siji wes biasane wes diincer. Ya kan biasa ngono kuwi. Iya. Ket jaman Pak Eno. Jan gemi kok. Neng iki ya biasane ya tetep jaluk neng anu wakil aku ngono lho. Jane ya didum ya. Didom. Oh, iya. Ayo ngaku ora. Ya didom ning carane perbandingane cara 100 sih kowe sing 7 aku sing 3. Lah aku sing jaluk kok. Lah. Bareng ngomong ngono Aku malah piawak. mekrok to malian. Bareng ngomongane dhuwit mekrok deh lah. Ya ngono kuwi. Oh ya aku ya ngerti kowe mbiyen ngajari aku piye srepek playon ngono ning jajarku dadi ya ora apa-apa kowe sing akeh ora apa-apa ora masalah. Ya ngono kuwi jenenge kanca iki. Pasok aku pasok. Mas saiki Mbak Elisa Dek ya sugih to akhire. Sapa? Sugih apa ora? Sinten kula? Kuwi lho Mbak Tatin. Mbak Tatin. Oh, tukang ngemploki saweran ngene lho. Ya sugih Kok kok. ngemploki? Maksudnya piye ngemploki? Ora paribasan lagi mau Elisa sing ngomong kok. Kowe menteleng karo aku nyapa? Lah kok- Elisa ki omong ki untuk 3, kowe untuk 7 kaya ngono kuwi lho. Hmm. Berarti ngemplok nek kanca-kancamu kuwi berarti ngono kuwi. Ya ora, jenise ngono kuwi mbiyen. Nek Iya. sapa sing maju kuwi jatahe sing luwih akeh. Nah, itu sakjane adil itu tidak berarti sama. rungokna. Orang berarti seket-seket. Rungokke. Makanya sing maju sing nyambut gawe Mbak Tatin yo aku sadap diri kowe sing 7 aku sing 3, Mbak. Ngono. Rungokna. Wah, beda karo Madangkara lek ngono kuwi. Apa? Madangkara pamane Umi maju ya. Heeh. Entuk kaya ngono kuwi. Ora mung didum karo ibu-ibu waranggono, pengrawit kabeh didumi, peniti didumi, Komplit ya, tukang son didumi, streaming tanpa adanya YouTube nggak mungkin seorang Tatin bisa kondang sampai Madiun ngene iki. Oh, lho, Mbak. Kuwi kapan toh? Eh? Kapan? Tiap hari ngono kuwi. Sapa Sindian Madangkara? Madangkara. toh? Anak aku tuh Sindian Madangkara kok. Ya nekat tenan. Angel iki. Lah piye? Pendiriane tetek-tetek Mbak Tatin yo ngono. Wis terkenal. Lah ngono, saiki nembang cah loro, ayo. Nembang napa? Mau tembang-tembang lawas saiki sing ala sekarang men dicintai oleh anak-anak muda sekarang lan mempelai berdua supaya bisa lestari. Lestari, siap. Monggo para kadang-kadang Madangkara katur sedaya para lenggah tembang lestari. Ugi ngangepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel sugeng laras sedaya kemawon. Oke. Mbak Tatin melawan Mbak Elisa. Yuk, dados.
Luar biasa. Terima kasih Mbak Elisa, Mbak Katin. Sange Limbok. Luar biasa, elok temenanan. Pokoke cucuk Bapak Darno anggene kagungan kersa dirawuhi piyai semene akeh sanak kadang pawong mitra klebetipun pangestuni dening Bapak Hari Wuryanto. Ha iya kaya ngono ya, Mak. Kalunduk wadyabala katon sinawang lamun tok anglir mendung bakal budalan. Wah iya. Kula Kang Mangkuna wae dhewe leren luwih dhisik engko bacutne nggon gara-gara sing luwih hot. Kaya mengkono kuwi uga nampilake sinden-sinden madangkara urung jangkep. Wah iya, kaya ngono. Monggo Mak, yo rono yo. Kumalebet Santera rontek melumbuh sampur busananing wadya kumebyara srika puryan pindha jalanidi pasar